Badem, teh badem, aduh. Dan dos lawani banter. Dia yuk. Kira aku balik ke Pasuruan. Balik ke Jember. Ya, lane rake tok. Dhuwur sepol. Oke, bos, oke. Dalane rake tok, bos. Nyap teko jero del. Hah? Cara gunungan nyap teko jero. Teko. Sing hati-hati, bos. Sone malah mogok. Pecet ya, suceng ya. Nah. Halo, assalamualaikum. Kena ngomong apa anu? Nah, ini lo udan, lo macam. Iya, kita harga apa kalau Jember? Ini balik, wek. Iya. Alah, wong loro ini. Kecer-kecer wong loro. Segel yang motor loro. Wong kok dewean terus piye kok. Ado-ado terus piye dong, no. Gabah, bos, gabah. Bayu limo papat kombinan yang reseran ya kembangnya layak motor dongetan kabeh aku ngono. Nong Lamongan kula nganu deh limo perang siji deh sesa aku cetar Lamongan deh ada jagung payu pira bos jagung bos